Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus. Sugeng kepanggihan kaliyan kula Lois Erita Purnamasari saking GKJ Pamong Utama Kalinegara. Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos sabda winedhar. Dinten sakmenika Kemis Wage 31 Juli 2020 Minggu Limrah. Waosan kapetik saking Wulang bebasan 23 ayat 1 dumugi 11. Jabur 29 ayat 1 dumugi 12. Rom 11 ayat 33 dumugi 36. Kanthi jejer saking panjenenganipun, dening panjenenganipun, kagem panjenenganipun. Nas punika kapetik saking Rom 11 ayat 36. Awit dene anane samubarang kabeh iku saka ing panjenengane lan marga dening panjenengane sarta lumati marang panjenengane. Kamulyan kagem ing panjenengane sak lawas-lawase. Rom 11 ayat 33 dumugi 36 punika dados panglembananipun Paulus ngengingi Gusti Allah ingkang Maha Agung. Bab saderengipun nelakaken kados pundi karsanipun Gusti Allah tumrap Israel ingkang tasih dados misteri. Minangka manungsa ingkang winates lan namung dados titahipun, kula lan panjenengan tentu boten saged mangertos kanthi jangkep punapa ingkang dipun karsakaken dening Gusti Allah. Tumidak ingkang sae nalika kula lan panjenengan sami nglenggana. Bilih kula lan panjenengan punika winates inggih punika ngunjukaken pangalembana lan panembah dumateng Gusti Allah. Paulus mungkasi Rom 1 ngengingi kuwaosanipun Gusti Allah. Kanthi ayat punika Paulus nilakaken kanthi cetha bilih donya lan saisinipun punika namung kagunganipun Gusti Allah. Lan kula lan panjenengan gesang wonten ing satengahipun kagunganipun Gusti Allah punika. Paulus lajeng mundhut pirsa ingkang wonten ing ayat saderengipun. Sapa ta kang wis tau misungsung apa-apa marang panjenengane? Temahan banjur kapirangan leliru. Wangsulanipun inggih punika boten wonten satunggal tiyang saged. Wonten ing ayat punika Paulus nandhesaken bilih sedayanipun namung saking panjenenganipun. Panjenenganipun ingkang sampun nitahaken lan dados tuing sadayanipun ingkang sae. Saklajengipun inggih punika Gusti Allah boten namung dados sang kalih, ananging panjenenganipun ugi rawuh lan aktif ngrimati donya lan saisinipun punika. Sedayanipun tetep lumampah awit saking panjenenganipun ingkang reksa. Ingkang pungkasan sedaya punika namung kagem panjenenganipun. Punika ateges sedayanipun ingkang sampun dipun titahaken punika namung kagem kamulyanipun Gusti Allah. Paulus mungkasi kanthi ukara ingkang sae sanget kagem kamulyaanipun. Kamulyan kagem ing panjenengan sak lawas-lawase punika kasunyatan. Punapa sampun sami nglenggana bilih sedayanipun punika saking panjenenganipun, dening panjenenganipun, lan kagem panjenenganipun. Sumangga dipun raos-raosaken. Amin. Gusti berkahi.